damel ngimbangi liyane sing ketok penak uripe kadang kepidak larang ngebet dadi tarisan rodo panguripan bakal puter nanging mbok kapan sopo to sing koyo ngene terakhir rasuke pondo sadar duka rupa terserah kowe sayang ro aku ora aku ra maksa tapi yen wis bahas tresno sing jelas aku sing selalu pancen ora sempurna gampang terluka tapi yen wis setia aku
sampai kadung HP ini tak balik nih Gus.